njalukmu aku sing tak trimo ngalah saiki kudu kepiye bisa ora kumpul ora aku pasrah piye karepmu tak lakoni kanthi ikhlas kudu ado karo sliramu wis ben tak lakonane dhewe emang iki wis dalane apa gunane urip aku kowe padha meneng wis tak tampa apa njalukmu aku sing tak trimo ngalah saiki kudu kepiye bisa ora kumpul ora aku pasrah piye karepmu tak lakoni kanthi ikhlas aku pasrah piye karepmu